awakmu iku ya tak kandhani. Ragat iku gak segampang sing mbok pirano. Iya, aku ero lah. Kenapa ngene mun regane pira? Lho larang iki. Aku wingi ya ndelok arek ya kenapa apik tibak nopo? Mitasi. Rugi lah anya. Rugi pol. Lah iya. Padahal bantet kenapa timitasi. Kok niku lho. Gak esuk, gak sore, gak bengi, gak subuh. Kok niku main dua arek ya opo sih? Heh? Kau niku pisan-pisan ngombe iki lho. Banyu bensin. Oh. Teror rasane yo. Ya apa sih rasane? Ya apa? Paite ragat iku yo apa? Iwune golek dhuwit iku yo apa? Klo. Ya apa rasane? Ya apa? Lho. Tak semudah itu bergusung. Wah.